warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-Mukarram Simbah Kiai Sa'romi, Al-Mukarram Bapak Kiai Mujtahidin, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Khumaidi, Al-Mukarram Bapak Kiai Habib dan sedaya kemawon para ulama ingkang pun saged kasengsemanipun ingkang kula hormati, Bapak Camat, Bapak Kades, ugi calon hajinipun Mas Heru Nur Cahyo kaliyan Ibu Marminah, ingkang mugi-mugi pitaringan anugerah ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sedherek kula Mas Haji Wono, Pak Nur Afif, Kiai Haji Nur Afif, Afif Nur Hidayat ingkang kula mulyakaken, saha para hadirin hadirat ingkang mulya. Bapak-bapak, ibu-ibu, ngerti maknane haji napa mboten? Dereng ngertos. Tapi ngerti haji. Kalau Pak Kaji ngerti mboten? Apa? Nek artine haji napa? Dereng ngertos. Melas temen ya. Haji niku artosipun lungan. Napa? Lungan niku tindakan. Tindakan niku napa? Lungan. Tapi nek lungan teng Wonosobo tok dereng haji. Ingkang kawasan haji niku tindakan dateng Makkah ingkang mligi ibadah dateng Gusti Allah. Niku haji. Mas Husen urung ya, ben ya. Dados Mas Heru Nur Cahyo lan Bu Marminah niki tindaipun nginjang tanggal selangkung niku mengniat setunggal tawajuh fokus inggih menika ibadah ta'abbud ngabdi dhateng Allah boten duwe tujuan sanes. Nah Mas Heru, tiang haji niku jane gampang. Napa? Napa Bu? Gampang. Gampang kuwi apa? Gampang. Ora angel. Kaya-kaya ruwet mboten ruwet. Sing penting aja gampang. Aja gampangaken. Gampang ning aja gampang. Gampil ning aja gumampil. Insyaallah hajine mabrur. Amin. Amin. Wau Mas Heru. Anggenipun nyambut pun mekaten ngrentesipun ati. Awit napa? Tiang haji niki tumuju Mekah. Mekah niku tembung sanesipun dijenengi Ummul Qura.
Ummul Qura niku maknanipun mbokne desa. Mbokne desa maksudipun biyen niku teng donya desa sing sepisanan jenenge Mekah. Desa sing sepisanan jenenge Bakkah. Bakkah niku nggih Mekah. Desa Nabi Adam, desa Nembae sampeyan kula kabeh. Mula Mas Heru Umar Mina arep nika kaya wong arep nanggon bae gurung-gurung wis nangis. Nggih mboten? Awit pancen ngoten. Kepengen ketemu nggon bae kono. Sampeyan sing kudu wong sirandu. Nek mbiyen asline wong kepil, yo sanika jenteng kepil rasane pripun? Iko ya sampe nejuntung Mekah grentes atine angres macem-macem wong arep ketemu karo desane bae ingkang sepisanan Nabi Adam alaihis. Nah, haji niku jane sing hakikat namung 5 minggu. Asal ming tanggal 9, 10, 11, 12, 13. Niku nafar sani, nafar awal namun patang dino. 9, 10, 11, 13. Kan gampang. Tapi persiapannya luar biasa. Berapa tahun daftar bu? 7 tahun. Ya 7 tahun. Dereng anggenipun siap-siap niki ngrawuhaken para sedherek sedaya panjenengan disuwuni doanipun, panjenengan disuwuni ngapuntenipun, panjenengan dipun titipi omah lan garwanipun, keluarganipun. Niki sedaya persiapan haji supados ngemben nalika tindak niki tindak ing dalam ikhlas atinipun. Allahumma amin. Teng mriku mangken kenapa Mas Heru teng mriki kepala desa cok nganggo nika sing gendol-gendol nika adol ae jenenge apa kae ngemben boten kena kudu jujur. Topi putih, topi kebanggaan, topi kewibawaan, baju safari, doyol pas, copot kabeh. Kenapa copot? Kudu ganti nganggo sandangan putih sing ora ana jahitan. Apa maksudnya? Gambarkan kaya wau niku. Wong haji niki gambarane pun tiang pecah. Tiang apa? Pangkat jabatan kretak nokal. Omah nembe dicet tinggal. Sawah nembe dipacul tinggal. Nembe panen pari tinggal. Tinggal kakek. Niki gambaraken benjing nek kula panjenengan sami sowan Gusti Allah kabeh di. Yang pinten 3 juta langkung. Milos najan saking Wonosobo niki 700 kaya 700 tetes banyu mangken tekan Indonesia 220.000, mangken tekan donya 3 juta dadi siji to mriku. Kaya ngopo iku putih-putih sedoyo sandangane ora jahitan kabeh. Aja nganggo kathok cawet ya.
jahitan bukan? Ya ora apa-apa. Sing penting sing seret ya. Nek mboten seret mangke njeng udar. Nah, teng mriku. Tanggal 9 niku teng Arafah. Teng Arafah niki sipatipun rukun haji. Nek sampean mboten saged tekan Arafah, batal haji ini. Na'udzubillah min. Mula kudu siap ngarepno tanggal 9 dateng Arafah. Arafah niku nopo? Padang pasir sejuk sangat. Arafah niki biyen nggon panggonan kanggo ketemunan Nabi Adam kalian Ibu Hawa. Ketemune teng Arafah teng Jabal Rahmah, Gunung Kasih Sayang, wonten ing mriku biyen ketemune Mbah Adam karo Mbah Hawa. Teng mriku Arafah maknane ngerti, ngerti bojone nyong ketemu nang kene. Sebab napa? Beratus-ratus tahun dawah saking swarga mboten ketemu. Sebab Nabi Adam niku teng wilayah India, Hawa niku teng daerah Afrika. Luron-luronan. Hawa. Koe sampean lur bojone kan lho. Hawa. Ora katon-katon. Adam. Ora katon-katon. Ya Allah. Kaya Mas Habib Nur Hidayat lur bojone. Pun, nah bareng tekan Arafah, pinangge, masya Allah, alhamdulillah, podo rangkul-rangkulan, sama ni rangkul-rangkulan, Mas Habib, nak ketemu rangkul-rangkulan lagi, sama ni kau yang mau rapat pun tujuh, kasih saya, niki teng Jabal Rahmah. Njur Gusti Allah perintah gawe omah kanggo ibadah jenenge Ka'bah. Napa jenenge? Napa jenenge? Ka'bah. Apa maknane Ka'bah? Ora ngerti mani. Ora apa-apa. Ka'bah iki maknanipun persegi sekawan. Segi empat. Utawi Ka'bun maknanipun polok. Ngerti polok mboten? Niki, iki napa niki? Polok. Polok niku mendukul. Napa? Bapak-bapak duwe sing mendukul mboten? Mendukul. Nggih. Niki mendukul. Ka'bah mendukul teng jurang wonten mendukule. Niku Ka'bah didamel Nabi Adam alaihis salam. Zaman Nabi Nuh, Ka'bah kenang banjir, ono sing rubuh. Lajeng dibangun kalian Nabi Ibrahim alaihis salam. Kurang foto loro nomor telu. Boten nyanda. Anggenipun menek boten nyandak. Lajeng Nabi Ibrahim perintah putranipun Nabi Ismail alaihissalam cara sirandum ngil apa in? Ngil-ngil betul? Ngil-ngil napa in? Il-il dalam romo nurok no watu kanggo banci. Nah, watu gede banci kanggo masang boto. Mula nek ngemben Mas Heru rawuh mriko teng pinggir Ka'bah ana watu sing diomah-omahi Mas Abeh ben Nabi Semerut. Niki teng mriko napa? Ana tepake Nabi Ibrahim alaihis. Saiki jenenge makom Ibrahim. Ngemben sampean salat sunah teng mriku. Ora mergat. Makom Ibrahim.
Barambung dadani Ka'bah, Nabi Ibrahim medak ana perintah saking Gusti Allah. Ya Ibrahim, adzin bin nas bil hajj. Ayo tundangan, tundangan. Wong kon padha haji mrene. Mre. Nene ngendi? Rene mriki niki. Mrene Mekah. Wong kon padha haji mrene. Nabi ben jawab. Wa ma yablughu sauti ya Allah. Gusti, swanten kula mboten tekan Cirandu. Cara mriki niki. Swanten kula dereng tekan Cirandu. Wong dereng wonten HP ya. Dereng wonten speaker. Dereng wonten cara mriki. Cara mriki niki ning njenengan ben kaya niku. Gusti Allah jawab. Azin wa alayyal iblad. Wes tekak no bae, tundang bae. Tundangan sing nang Sirandu kono, sing nang Gading Reja kono. Mengko ingsun sing bakal nekakaken tekan Sirandu. Gusti Allah janji. Ingsun sing nekakaken Sirandu. Nyatane tekan mboten. Tekan mboten. Buktine napa? Pak Heru Dimarni kepanggil tindak rumu. Lewat sinten? Lewat para alim ulama. Lewat Quran. Lewat hadis sing diwasaken para kiai tekan Mas Heru kan Dimarni krungu dilalah duwe sangu waras tindak. Allahumma Kanjeng Nabi Ibrahim minggah teng Jabal Qubaysh. Sesih wetan Ka'bah mben, tambahan sembrep ana omah kuning iku ndek Raja Fahd. Niku manggone teng Gunung Qubaysh. Niku sing biyen Nabi Ibrahim munggah. Teng bencit gunung cilik Nabi Ibrahim pidhato. Ya ayyuhan nas, menungso kabeh. Sampeyan menungso apa wujud sih? Dene menang bae. Ya ayyuhan nas, dene menang bae. Jawabe labbaik. Ya ayyuhan nas, sing kompak. Ya ayyuhan nas, niku hajju hadzal bait liusibakum bil jannah wa yujilakum bina. Padha haji mrene mengko baline digendongi ganjaran tebihno saking neraka jahanam. Allahumma Allahumma. Nah, wong sing tengandhap Ka'bah niku dorung panggilan Nabi Ibrahim jawab labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika la innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika la labbaik Indonesia. Wahai Allah, kami datang. Tengok mereka.
Ini juga yang kaji Muhyiddin. Iki teng mriki tiang-tiang sing jawab berarti mangkin Pak Heru kalian Bumi jawabane niroaken wong-wong sing padha nunggu pengundange Nabi Ibrahim alaihis labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Maknane labbaik niku sendika dawuh, sendika dawuh. Nek sing ora ngerti maknane labbaik kala-kala baik, kala-kala baik mboten. Kala-kala sih pilih punya baik terus kok kali ini baik. Aduh kala-kala ini baik terus. Allahumma. Oke. Nah, wukuf tengah robah ini wau. Maknanya mandek anteng. Makin luhur jamaah kalian imam. Sholat luhur asar. Dadi siji wektune ramrekangat ramrekangat jenenge kosor bar niku mirna khutbah bar mirna khutbah lenggah anteng kaya wong etikaf padha merenung padha mikir Mas Heru mikir nyong kangdi kon ngopo ngemben besok yang mati mengdi neraka bosu min aina jina saya datang dari mana tekone wong nang donya saka ngendi bu ibu sampean kok ngendi sampean anake sapa? Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu putrane sinten? Simbah putrane sinten? Boyot putrane sinten? Canggah putrane sinten? Wareng anake sapa? Semur anake sapa? Tekan Nabi Adam alaihis Nabi Adam sekopo saking lemah buktine nek mula benjang mati meng 100 dino mawon wis bali dadi lemah. Nek wong kelingan saka lemah ora bakal sombong. Oh, nyong yo saka lemah. Gagah banget ya bali dadi lemah. Ayu banget ya bali dadi lemah. Sugiyo banget, ya bali dadi lemah. Pintero banget, ya bali dadi lemah. Nggih, mboten. Niku ngamun teng niku. Ya Allah, nggih, ya Allah. Jur kon nampa nang donya niki. Sebab nang donya niki nek ning paling-paling dahar, wae njang pun dahar napa dereng. Ini ngebedakan orang bodoh. Makin sonten dahar malih. Ngenjang malih. Masya Allah. Rambu ngekapan. Coro dirandu durung rampung. Nek durung dulang lebu alias mati. Nek nang dunia mingkep pengen ngunjuk mawon. Pulang pun ngombe pimpin temen dengan leher. Ngombe terus. Mangkin ngombe malih mungkin ngenjang malih kapan rampunge ora rampung nek durung mujur apa mesti ngalor iki mati malih kalamon sampean iki nang donya ming kepengin ngumpuli garwane tok pak pak mambengi wis apa durung hah. Mabungi wis belum? Mpun. Mangke dalu male. Ngejang male. Oh, bangen temen kae wong. Ramune kapan? Mula kudu ana rampunge. Kanggo napa?
ya kena dahar, ya kena ngunjuk, ya kena ngumpuli garwane, ning kudu diniati ibadah maring Gusti Allah. Iku. Nah, pitakon kabeh telu, ila aina rajana? Ngemben bali nang ndi? Janji landasane ibadah, insyaallah baline kundure benjang swarga jannatul na'im. Allahumma tekan maghrib kaya niku wudu malih maghriban niku terus pindah teng Muzdalifah. Nek biyen rekoso biyen Muzdalifah niku maknane panggonan umpel-umpelan. Napa? Ngapa umpel-umpelan itu? Sol-solan. Napa sol-solan? Nah. Sol-solan. Sama cak sol-solan betul. Karo sapa? Nang iki kok mboten karo bojone. Sol-solan karo wong pirang-pirang, sol-solan kan. Tapi anak isna dan sol-solan paribasan kesuduk kancane orang duwe rasa jengkel. Senajan kepidak kancane orang jengkel, orang mudu. Betul napa-napa, betul napa-napa. Mana kurang yang pangapun ternyotok sampean, betul napa-napa orang kenang terima. Kaya niku. Napa manane gambaraken mangkin kondur teng sirandu kondur Wonosobo senajan ekonomi yo sol-solan tak sol-solan ekonomi mboten sampean tak sol-solan ekonomi mboten rebutan apa rebutan pelanggan senajan politik yo sol-solan ning ora kena ana jengkel siji lan sijine kaya nalika teng Muzdalifah. Allahumma Allahumma apa meneng politik wah nek ora ngati-ati masyaallah saling memfitnah saling menjatuhkan saling memojokkan saling menghinakan nek boten ngati-ati saged kaya niku. Mula panjenengan kudu duwe dasar inggih menika syariat Islam nalika tembus dalibah boten kena sakgeme dhewek menghalalkan segala cara. Naudzubillah min. Lah malam niku Arafah maghrib niku tembus dalibah utawi masyarom karo luru krekel pitu. Esok kanggo balang jumroh akobah. Lan kudu nyare nginep jenenge mabit. Nek malam tanggal 10 mabite nginepe cukup sak ketrapan. 3 menit ya kena, 10 menit ya kena, sejam kena, 2 jam kena, sing penting liyep. Napa? Napa? Ngliyep. Tapi nek keturun ya apa-apa. Merem 5 jam ya apa-apa. Nah, biasanipun bar subuh lajeng sami balang jumroh. Aqabah. Namung jumroh siji ring balang teng kitu. Bar niku lajeng tindak teng Mekah, ajeng tindak nek betah ya kena. Nunggang kereta insyaallah wonten utawa bis. Kangge nopo? Kangge tawaf ukur, jenenge tawaf ibadah. Tawaf niki maknanipun mubeng-mubeng, napa? Napa? Ngubengi napa? Ka'bah. Saking Hajar Aswad nang pojok wetan kidul ngalor ngulon ngidul wetan. Siji. Ngalor mulon ngidul ngetan telu. Ngalor mulon ngidul ngetan telu.
dan genepeng pitu. Kaya dinane pinten? Pinten dinane? Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Niki ping pitu. Kok kenapa mubeng-mubeng? Nggih. Sebab gambaraken donya niku kabeh mubeng. Bulan mubeng, srengenge mubeng, lintang mubeng, bumi mubeng. Gambaraken napa? Tunduk patuh taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mula Mas Heru kayang Bumar Minah. Aja kalah karo bumi. Aja kalah karo srengenge. Srengenge ora duwe akal mawon. Tunduk mubeng-mubeng sampean ling mubeng-mubeng niki krana tunduk dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ajeng makin doa bun lajeng sa'i cepak kalian kambah. Sa'i cara jawane usaha. Usaha niku maknane pun ngupaya. Urip niku kudu usaha. Mboten kena semendhet tok mboten kena. Tawakal tok mboten kena. Kedah sa'yun usaha. Kaya ibu Hajar nalika anake sarap mati yaiku Nabi Ismail ora ana banyu susune mlayu Safa Marwa teng pitu ora putus asa nang donya niki aja do putus asa senajan paribasan kepepet ngisor dhuwur watu gepeng aja tok putus asa tetep ngarep-arep pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Mula senajan mau ngendikanipun Mas Heru mriko bisa kundur, bisa ora kundur, ora apa-apa. Tapi niate niku muga-muga kundur. Allahumma kanthi donga sampean insyaallah kundur kabeh. Amin. Niku. Lah, bar niku sangi sampun wangsul malih dhateng Mina. Mina niku maknanipun cinta. Cinta niku apa cinta? Seneng. Seneng maring sapa? Seneng maring Allah Subhanahu wa taala ngungkuli senenge maring kabeh kaduwenane. Duwe omah seneng kena. Ning aja ngalahake senenge maring Gusti Allah. Duwe bojo kena ning aja nganti kalah senenge maring Gusti Allah. Sebab kabeh sing disenengi mbuh kapan mesti bakal pisah kabeh karo kulo sampeyan sedoyo. Leres nambaden. Kullu shay'in idza faraqtahu 'ibadun walaysa lillah in faraqtahu min 'iwadin. Kabeh perkara nek ilang kuwi ana gantine, tapi nek kelangan Gusti Allah wis ora ana gantine. Kelangan duit 50.000 insyaallah nemu diwehi diparingi oleh duit 100.000. Allahumma kelangan omah, insya Allah ono ganti omah. Kelangan bojo, bojo, bojo. Kelangan bojo. Hah? Ganti. Cepetlah memilih ganti ini gua udah. Kelangan anak. Kelangan anak. Hah? Cuma ini gaiman ini siapa ya? Gampang temen. Tapi nek kelangan Gusti Allah ndak ada gantinya. Gantinya palsu. Gantinya semuanya palsu. Hanya Allah sing pangeran kulo sampeyan sedoyo. Mula kudu seneng. Nah, kang mriku kaya senenge Nabi Ibrahim maring Gusti Allah ngalahaken senenge maring anake dhewek. Senajan anake pol dicintai, pol senenge maring anak,
ning diperintah sembelih anakmu. Sembelih menan ning Gusti Allah ngerti ujiane Nabi Ibrahim. Jebule sing disembelih napa? Kibas. Wedhus kibas. Ujiane lulus. Wis wani kok. Wis ngalahaken cintane marang anak. Sebab saking cintane marang Gusti Allah. Tengene ku digoda setan, iblis. Mula dibalang. Jumlah ular, jumlah nomor semisan, balang ping pitu. Jumlah wusta ping pitu. Jumlah akobah ping pitu. Niku tanggal 11. Rolas, nek gelem 11. Nek ora gelem cukup rolas. Tanggal rolas rampung. Nek pun rampung, tahalul. Akhir pun rampungan haji, kantun kundur tengah malih haji. Napa? Nah, toak pada pamitan tengah lajeng kundur dateng Wonosobo malih. Allahumma. Nah, saniki. Nek wis haji kanggo ngopo? Panyune kepengin haji map map badean. Ning loro to. Apa haji mabrur? Apa haji mar? Mar dud nanggo dal. Mar dud nek mabrur kuwi sing ketampa, nek mar dud sing ditolak. Badane mung kali niku to. Jurupe pun ning maknane wong kula yo ora padha pinter. Ora mesti senajan ora padha pinter. Nek niat ikhlas halal ganjaran insyaallah ketampingin Allah Subhanahu wa taala. Dur tandane napa? Ulama ngendikaken min alamatul haji mabrur ayyakun hajju ahsana halan min qablu. Haji mabrur niki ticanane gampang. Rapote gampil. Ora semang tekan kubur besok nek wis mati mboten. Ora semang tekan mahsyar kan pengadilan mboten. Nang donya wis katon rapote. Napa rapote? Janji akhlake luwih apik nimbang sak durunge haji. Iku tandane haji mabuk. Bareng haji, sayang istri, sayang anak, sayang ibu. Bareng haji, Mas Heru, luwe sayang anak, luwe sayang istri, luwe sayang ibu. Niku tandane haji, maaf. Cok padu karo bojone mboten. Cok padu karo bojone mboten. Kabeh wong cok padu ya. Sekil papat didu. Nek dereng haji ling padu ping telu, bar haji ping pinten? Ping walu. Mardut ku jenenge. Guru haji padu ping telu, bar haji pisan tok. Alhamdulillah. Malah babar pisan ora ono. Niku jenenge haji mabrur. Lek ngabukti wong tuwa kaya apa? Sakdereng haji pun ngabukti. Bar haji tambah ngabuktine niku mabrur. Pun pokoke gampang lah ditenani akhlake tambah sae. Wa ayyakuna qudwata ahli baladihi. Tur dadi contone wong kampung mriku. Wong sirandu do nyonto. Ya dongaji kaya pakaji kae, kaya pakaji kae. Kaya buka jiwa ibu ngajak kae. Ayo dongaji kae kae. Sugeng banget. Nyontok. Dadi contoh. Lain gemerapi karo wong, ndak kaya buka jiwa kae. Gemerapi banget karo wong, ayo ada contoh. Iku haji mabrur. Nah, iku mawon contoh-contoh ingkang saged dipun jelas. Sekawan pikiran
kirang kalih jam. Dadi meh asar niku. Lepat numpang punten, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Allahumma fil minil minat wal muslimin wal muslimat wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Allahumma ij'alhuma hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan maghfuran. Allahumma arinal haqqo haqqo zuhdiba' wa arinal batila batila zunasitinamba. Allahumma aslih lana dina ladwa asmat amrina wa aslih dunya nufiyah ma'asum wa aslih nufiyah ma'aduna wa ja'al hayata ziyadata lana al-khair wa ja'al mawta rahata lana al-kushar. Allahumma aghnina bil-'ilmi wa zayyina bil-hilmi wa aqrimna bil-taqwa wa tawfiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.